Kowe ora gagas to, kowe iki ora ngerti sejarah iya, Mas. Lho, kowe ora basa karo aku, tak basanono wong sampean wis ora ngajeni karo aku. Sampeyan karep dadi Nalendra, nek karo para kawula ngajenono. Kowe aja gleleng dadi ratu ae. Kowe aja gaya dume lungguh kursi sing dhuwur. Ning aku nek gelem nglumpukke masyarakat tak jak demo telung kejeping paningal rubuh saka kursimu kowe. Aja sok unek-unekke masyarakat cilik kaya ngene iki tandani. Sampeyan iso gedhangkrang sila tumpang neng kursi iki mergo tak coblos, mbaya sembodo. Biyen sampeyan ling beseli aku pira tok kon dadi tim sukses, ha? Karo tok janjen-janjeni kene iki sesuk tak bangun aspal, tak aspal kene esuk tak cor, kene esuk tak nehi toilet. Kabeh ya ming telek. Kowe salah ora nyawang karo derajatmu. Nuwun sewu, Mas. Saniki kula tak takon, sampeyan iku titahe sapa? Titahe sing gawe urip. Kula ya titahe sing gawe urip. Kowe karo aku ki padha, Mas. Sing bedake mung derajat karo pangkat. Ngoten. Nek di mata Tuhan kita itu sama. Sama-sama manusia. Aja sok tumindak kaya ngono kuwi, aja sok ngelokke kowe kere, kowe gedibal, kowe ki mung welek nyolok mripat. Dosa, Mas. Tandane dosa sampean aja gagas kaya ngene iki, aja ngunekke kawula sing elek kaya ngene iki, aja ngunekke kawula sing ringkih kaya ngene iki. Sampean iso dadi ratu niku mergo tak coblos rai sampean. Gong, kowe le omong malah dadi masalah iki. Cerewet kowe meno. Untal dasmu sisan. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Tan samar pamaring sukma sinukmaya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbana musuping rasa jati dereng ngantos purna anggen kula nampi sabda pangandika paduka menika kadidene sowanipun Panakawan Petruk Sumawana Bagong ingkang sowan wonten Praja Ngamarta Kaka Prabu jagat pasisaning Bathara Wayaktur jagat kaleresan Yai nanging dipun menapak-menapakno Petruk menika Panakawan Paduka Yai Prabu menika abdi Ngamarta. Mbok menawi Petruk wonten wigatos anggenipun sowan ngabiyantara ngersa Paduka Yai Prabu tumuli timbalana sowanipun Petruk. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Mboten kinten babar pisan bilih Petruk sowan wonten negari Ngamarta. Menika sajaipun ngemu wigatos. Koko Prabu, nggih. Petruk sowan wonten negari Ngamarta. Panakawan Petruk. Lha iya, pun Kakang ya wis weruh. Yen Petruk wae genep tata kramane. Ngandhake ento Petruk kuwi abdi negara Ngamarta ingkang ora tinggal marang unggah-ungguh lan tata krama. Saiki sawangan to, iki adine Petruk iki apa member kaya ngene iki. Lah ing atase munggah kraton kok nganggo training. Nganggo sabuke nganggo kolor kaya ngono kuwi. Ora nganggo sarung, ora nganggo kathok, sak piturute apa pantes Kresna? Koko Prabu nadyan mekaten menika abdi dalem Paduka. Mbok menawi wonten bab ingkang kirang prayogi tumanduk dhateng Panakawan Bagong. Wekasan kados mekaten kawontenanipun, Bagong. Nun. Kok ora nganggo klambi, ora nganggo sandangan kaya kakangmu? Teles e. Teles piye? Karang nggih nganu kudanan terus kula pepe. Lah niki wae dijak kali Petruk terus langsung budal. Antene nggih nganten niki karang wong ra duwe sinuwun mboten napa-napa. Sing penting kula niku ora colong jupuk, kula ora tumindak ala. Arep sandangan kula elek kaya ngeten. Sing wigati rak pokoke kula tumindake apik. Lho la iya, aku ya mung ngandani yen to nganggo tata krama. Nggih nyuwun ngapunten diapunten nggih. Ya wis ora apa-apa sesuk meneh nek sowan ratu ngandhani nganggo ingkang jangkep. Nune nggih ngestakaken dawuh. Yai Prabu. Wonten timbalan Koko Prabu. Dumunten katimbalan nomor wigatosipun Petruk. Dene sowan wonten negari Ngamarta. Menawi sekinten sowanipun Petruk menika sae
Paduka Kyai Prabu Gedang Legahi Bawa Leksana nanging menawi namung bebudhek banyu bening kawontenan praja ing Ngamarta. Kedahipun Petruk dipun emutaken. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Mugi kepareng lenggah ingkang langkung prayogi. Panakawan Petruk sawise satata nggonmu ngadhep ngarsaning ingsun. Padha rarja sapraptanira Panakawan Petruk. Nunamit pasang Kalimantabi tinebina ing Kilodoni Demawahing Tawang Towang. Linepatna ing tolak manu sinuwun. Lepat diagung pangaksami kula ngrumaosi bilih kula menika namung Panakawan. Kula menika namung batur, kula menika namung kawula andhap panggenan kula. Mila menawi wonten kiranging tata krami, kiranging unggah-ungguh nyuwun pangapunten sinuwun. Nyuyu Petruk ora dadi ngopo. Wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk. Panakawan ndak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Paring pangestu Paduka Gusti kula ingkang sinuwun amawahana kabagyaning gesang kula. Iya Panakawan Petruk prayogakna lho nggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma. Wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Iya Bagong ndak tampa. Pangestuku tampanana Panakawan Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan paring pangestu Paduka amawahana kabagyaning gesang kula. Iya Bagong prayogakna. Nun inggih sampun boten kirang prayogi pisuwan kula. Petruk kantong bolong padha rarja sapraptamu. Sinuwun Darawati wilujeng bekti kula kunjuk. Pangestuku tampanana Petruk. Nun inggih kula pundi nggo jimat paripe. Panakawan Bagong padha rarja. Sinuwun Darawati wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den. Iya Bagong. Pangestuku tampanana Panakawan. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Panakawan Petruk padha rarja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Ya tak tampa pangestuku tampanana. Bagong padha rarja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Ya prayogakna. Nun inggih sampun boten kirang prayogi. Petruk, dalem Den, slamet tekamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Ya pangestuku tampanana. Nun inggih Bagong, dalem Den. Slamet tekamu. Pangestunipun wilujeng prayogakna. Nun inggih sampun boten kirang prayogi Ndara. Panakawan Petruk Bagong padha rarja. Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Panakawan prayogakna. Panakawan Petruk lan Bagong padha rarja. Ndara Kembar wilujeng Den bekti kula kunjuk. Ndara Kembar wilujeng Den bekti kula kunjuk. Iya tak tampa prayogakna Panakawan. Sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ngabdipun Petruk. Petruk kantong bolong wonten dawuh sinuwun. Monogagi matura. Sowan moning Praja Ngamarta iki saka karepmu dhewe apa pancen diutus dening bapakmu Semar? Yen pancen diutus dening bapakmu Semar, apa wigatine? Yen pancen saka karepmu dhewe, duwe perlu apa Petruk dene sowan ana ngersaning bendara? Sampun marangaken matur sinuwun. Ya wis ndak keparengake matur sembah nuwun. Namung sadèrèngipun kula matur kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekol binunteling ngron klapa. Apuren ta mbok bilih wonten lepat kula anggen kula munjuk atur sapa Paduka Sang Nata. Menawi wonten cewek ngatur diagung pangaksami jer kula menika namung Panakawan, kula menika namung batur. Kula menika namung kawula. Mila menawi wonten duna dungkap kiranging tata krami subasita lan unggah-ungguh kula nyuwun pangaksami. Ora dadi ngopo Panakawan. Mula diage matura Petruk, matur sembah nuwun. Estunipun ngaten sinuwun, sowan kula menika mboten saking kajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Lan mugi andhatosna ing kawuningan sampun wonten kinten-kinten setunggal candra menika bapak niku kaya wong masuk angin ning waras. Kaya wong waras ning nek kula sawang kok kaya wong lara. Lire kepiye Petruk? Saben dinten niku ming mogok-mogok teng ngajeng griya, mboten mubah, mboten musik. Monggo pendak ditakoni ora tau wangsulan. Dedaharan sing diaturake ibu ngersaning bapak ora tau didahar, unjukan ora tau diunjuk. Bapak niku nek kula sawang kaya nelongso atine. Mula suwe-suwe kula kalih Gareng kalih Bagong tumuli sowan ngersaning bapak.
Nanjeke apa to wigatine? Kula matur ngersanipun Bapak, Pak, eneng apa? Nek bapak kuwi duwe pepinginan, nek bapak kuwi duwe kekarepan, saiki bapak paringa pangandikan karo anak-anak. Merga sing jeneng wong urip ning alam padang ki cakra manggilingan. Biyen aku karo Garing karo Bagong tok gula wentah. Ning bareng saiki anak wis padha mentas, anak kuwi duwe kewajiban mituruti kekarepaning wong tuwa. Ngoten niku. Barang kula matur kaya ngoten niku bapak terus alon-alon niku gelem paring pangandikan. Iya Petro, nggih. Krekel-krekel alon-alon terus paring pangandikan kali kula kali Bagong. Ngene le. Jane aku meneng wae iki ora kok perkara aku mikir kahananku dhewe ora. Luwih-luwih aku mikir kulawargaku, mikir-mikir anak-anakku ora. Wong anak-anakku ya wis mentas kabeh. Ning kowe ngerti, nuwun sewu lho kula menika ngoko merga kula nirokke suwantene bapak. Iya Petro ora dadi ngopo. Ning kowe ngerti Semar urip ana ing alam padang kuwi merga aku gelem didapuk dadi menungsa. Nek aku biyen gelem dadi dewa, mestine uripku ora kaya ngene iki ning gandeng aku ki gandrung karo katentreman, gandrung karo kerukunan. Mula tinimbane aku dadi dewa ning Suralaya, luwung aku dadi titah minangka pamomong, duwe kewajiban momong para satriya ing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Iya, Panakawan. Aku momong mbahne Pandhawa wiwit Prabu Sentanu Begawan Palasara kuwi tak mong kabeh. Ning aku rumangsa seneng momong sing gawe tentrem atiku ning sing gawe kabagyaning uripku nalika aku momong marang para Pandhawa. Sebab Pandhawa ki pepethinganing para titah, pepethinganing para satriya sing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Nggonku momong para Pandhawa tak ati-ati wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti craprang, supaya besok Pandhawa ki dewasane dadi mustikaning para satriya. Andilalah kok kelakon. Ngamarta sing dilenggahin para Pandhawa kuwi mujudake negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya, gemah ripah loh jinawi, karta tata turaharja. Kawula uripe padha ayem tentrem matsinamatan daya dinayan, tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Mula ngamarta jaman semono kondhang negara ingkang panjang punjung kalukengrat ing bab apa-apane mesti kabeh padha meri marang negara Ngamarta. Iya Panakawan. Ning kok saiki ora kaya ngene ya, Truk. Kula terus matur, "Lah pripun, Pak? Ngamarta iki kok adoh sungsate karo biyen. Biyen kondhang negara kebak katentreman, biyen kondhang negara kebak karukunan." Ning saiki tontonen kawula Ngamarta sithik mboko sithik padha tetel kapercayane marang hukum, padha tetel kapercayane marang Ratu Gustine, wekasan akeh kawula ingkang padha nggudel bingung numbuk bentus nggugu sakarepe dhewe. Sawangan kabar sumebar ngendi-endi regejegan, ngendi-endi padha bentak sirah, malah ngendi-endi ana paten pinaten mung perkara bab ingkang sepele. Mentara karo sanak kadange, mentara karo mitra karuwe, luwih-luwih mentara karo sedulure. Kanan sing kaya ngene iki kok aku miris, Truk. Nek kanan kaya ngene iki tak nengke wae, Ngamarta kuwi ora nganti sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar, mesti negara Ngamarta bakal rubuh remuk bubuk dadi rempon. Mergane apa? Kawulane wis rumangsa ora tentrem. Lah apa to sebabe kawulane kok rumangsa ora tentrem? Merga ana jarak ing antaraning kawula lan Ratu Gustine. Ratu Gustine ora gelem nyaket kanang para kawula. Kawulane ora percaya karo Ratu Gustine. Lah menika papan-papan panembah ora padha diparani, papan-papan pasinaon ora padha diparani, sing diparani papan-papan maksiat. Mula Ngamarta saiki lagi tak arani anjlok morale para kawula. Merga wis ora ngerti rasa kamanungsan, wekasan akeh regejegan, akeh sing padha nggunakake hukum rimba sakarepe dhewe, mongko lali yen to melu sawijining negara ingkang duwe pernatan hukum ingkang wajib diugemi. Iya Petro, nggih. Lah, kanan sing kaya ngene iki arep tak dandani, Truk. Bapak ngendika ngoten. Bapak ajeng dandan-dandan pripun? Merga nek iki nganti rusak tenan negara Ngamarta, sing disalahke sepisanan karo Dewa Uduka Pandhawa ning Semar. Semar sing momong para Pandhawa kok gagal
sarta ora kasembadan mujudake negara ing adil makmur warta tias bagya mulya. Mula sing ditutuh aku ora sembada dadi pamomong, ora sembada dadi pengayom. Mula nek nganti ngamarta iki tak nengke wae, aku sing kesalahan. Lah, aku meneng wae iki aku duwe gagasan kepengin bangun kayangan. Lah kula mak tratap. Semar kok bangun kayangan niku Semar niku nuwun sewu wong sekeng, wong ora duwe, wong melarat. Kok arep bangun kayangan niku terus kula tuwuh tandha pitaken. Saderenge kula matur kathah-kathah kersanipun Bapak, Bapak wis ngendika, kowe aja kaget. Kowe aja kaget. Aku nganggo tembung bangun kayangan iki ora bangun papan sing magrong-magrong, papan sing apik, papan sing becik, saka emas mutiara jamrut hergeni kuwi ora. Ning aku pengen bangun negara Ngamarta kuwi uripe kawulane embane kaya ning kayangan. Kayangan iki kebak matsinamatan, kebak karukunan, kebak katentreman, ora ana rasa daya-dinaya, ora ana rasa meri siji lan sijine, anane mung padha tetunggalan manunggal, sayuk rukun yen abot padha dipikul yen enteng padha dicangking niku kayangan. Lah mulane aku pengen mujudake Ngamarta ki embane kawula uripe kaya ning kayangan. Kula matur, wah niku bab sing boten gampang lho, Pak. Gampang. Waton Pandhawa gelem rawuh ning Karang Kadempel, sinambimu di Pustaka Jamus Klimasada, aku iso mujudake kayangan sing mapan ana negara Ngamarta. Lah sebabe napa kok Pandhawa kudu rawuh teng Karang Kadempel? Merga Pandhawa tak kanthi dadi siji karo para kawula. Pandhawa tak kanthi nyawiji karo para kawula. Merga kawula kuwi ora perlu dinahi dhuwit, ora perlu dinahi brana picis, ning dicedhaki rasane, dicaketi karo pengarepe. Dicaketi atine. Kawula nek dicedhaki artine dening para pengarepe niku mboten sah diwenehi napa-napa, panjenengane mesti bakal sengkut gumregut bangun negara. Merga wis rumangsa digatheki karo Ratu Gustine. Mila sowan kula ngersanipun Sunan Prabu Darmakusuma menika ingkang sepisan ngaturaken sembah bekti, ingkang ngangka kalih nglulusaken gegayuhanipun Bapak. Iki menika mboyong para Pandhawa rawuh wonten ing Karang Kadempel, sinambi mundi Pustaka Jamus miyang jimat Klimasada mujudaken negari ingkang adil makmur warata tias bagya mulya. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya Petro, nggih. Wis rampung, Gong. Wis kari ngenteni jawabane piye? Ha iya. Menawi nganti Sinuwun Darmakusuma kersa rawuh ning Karang Kadempel, awak dhewe ngaturake panuwun. Nek ora takoni alasane apa. Merga ya awake dhewe mbantu karo para Pandhawa iki ibarate sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil. Nek nganti mung diaturi rawuh ning Karang Kadempel kok semaya gedhe-gedhene ora kersa kuwi. Wis nek ngono Pandhawa kuwi pancen ora ngerti karo bales budi. Ora ngerti karo kabeciane awake dhewe sing wis dilakoni. Petro dalem. Aku tak taren karo kadang-kadangku dhisik ya Petro. Oh monggo, mboten napa-napa, mboten masalah. Langkung prayogi taren, merga menika mujudaken satunggiling pirembagan supados sak mangke saged kasembatan panjenenganipun Bapak Semar. Menawi panjenengan sarujuk Ndara Werkudara ora cocok, menika ya ora bakal mlaku. Panjenengan kali Ndara Werkudara pun mathuk pun gathuk, Ndara Janaka ora mathuk niku ya ora mlaku. Mula 5 cacah menika kedah manunggal dados tunggal. Kedah saged tetunggalan rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi Pustaka Jamus miyang jimat Klimasada. Werkudara, nggih. Miturut penemumu piye Dimas ature Petruk? Apa gegayuhaning Kakang Semar iki mau miturut Dimas Jodipati kepiye? Rasa kokian gunem sing tanpa guna. Ayo mangkat. Semar gedhe lelabuhane tumrap negara Ngamarta. Turaba ingkang bakal katindakake dening Semar kuwi gegayuhan sing apik, sing luhur. Ngangkat marang praja Ngamarta. Barep kakangku, ayo budal dina iki. Iya Dimas. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Arjuna penemune si Adi kepiye? Petro, dalem Den. Yen pancen bapakmu mbutuhke Prabeya, aja metu saka bapakmu. Madukara usungana bandane ora bakal aku wegah. Waton bapakmu kasembadan bangun kayangan woning praja Ngamarta. Petro matur sembah nuwun. Ndara kembar pripun? Petro, aku ya sarujuk. Petro, yen isih kurang Prabeya, yen perlu kasatriyanku digadhekke dhisik ora apa-apa. Sing wigati mengko bapakmu kelakon penjangkane. Wah,
Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ndara Werkudara sarujuk, Ndara Janaka mathuk, Ndara kembar wis cocok. Monggo sinuwun. Samangke kula aturi paring dawuh. Kepareng paduka tedhak dhateng Karangka Dempel benjang menapa menawi saking pamayogi kula inggih dinten menika ugi kula dherekaken rawuh wonten ing Karangka Dempel sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Kusik Petruk sabar sawetara. Iye, sebabipun ewo kaya rasaku, bingung rasaku Petruk. Inggih, sebabe napa? Krana sowanmu kuwi kalah dhisik karo Koko Prabu Ndarawati. Lho, Sinuwun Ndarawati. Iya. Sinuwun Ndarawati rawuh mriki menapa wonten wigatos? Ana Petruk, wigatosipun wigatine tanala kejaba nyuwun ngampil pustaka Jamus kelima sada. Nyuwun ngampil pustaka Jamus kelima sada? Iya. Dipun dadosaken menapa? Ngerti yen to negara Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya. Yen to tinumbalan pustaka Jamus kelima sada. Mongko rawuh luwih dhisik tinimbang sowanmu. Kepiye meneh Petruk ingkang dhisik kudu tak dhisikake, ingkang keri ya kudu ngalah kelawan ingkang dhisik. Mula kang sangka kuwi yen to bapakmu kepengin rawuhing para Pandhawa kudu ngenteni pustaka Jamus kelima sada kinarya usada negara Ndarawati dhisik. Samengko tumuli tak boyong marang Karangka Dempel Petruk. Wo. Gong, hah? Rasida le. Rasida ngapa? Ndara Werkudara wis cocok, Ndara Janaka wis mathuk, Ndara Nekla Stimbar wis oke, Ndara Puntadewa wis nyetujoni ning ana pepalang. Apa pepalange? Sinuwun Ndarawati. Sinuwun Ndarawati ngapa? Rawuh mrene rak. Sinuwun Ndarawati iki minangka kadang werdane para Pandhawa. Gosek. Sinuwun Ndarawati iki ya duwe karep, duwe sedya. Sedyane nyuwun ngampil pustaka Jamus kelima sada. Arga ngapa e? Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya nirmala temah jati yen to tinumbalan pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Piye? Monggo awake dhewe le sowan kalah dhisik karo Sinuwun Ndarawati. Mula Sinuwun Puntadewa kudu nglungguhi Bawareksana. Sing dhisik didhisikake, sing keri ya kudu keri. Mula awake dhewe saiki ora iso piye-piye anane ming nimpa bali matur karo bapak. Sik, aja kesusu. Aja kesusu piye? Kene aku sak sik matur, gentenan. Gentenan, wis ta mundur. Oh iya, iya. Ning ora gawe masalah lho, Gong. Ora iki mung genahke kok. Nek ora tak genahke ndak rampung-rampung. Ya. Oh iki goblok kok terus ora. Mundur ana? Ya, mundur. Ning aku wis weling karo kowe aja gawe masalah. Ora, aku mung arep takon karo Sinuwun Prabu Darmakusuma. Ya. Masalahe apa kok Sinuwun Kresna kuwi pengen nyilun ngambil pustaka Jamus kelima sada? Ya. Sing tata krama lho. Siap. Ya. Nuwun sewu Sinuwun. Iya, Bagong eneng apa? Ajeng nyuwun prisa. Arep takon apa? Sinuwun Ndarawati nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima sada kangge menapa? Dinggo tumbal wadaling praja ing Ndwarawati ingkang wigati bakal kinarya tumbal wadaling praja Bagong. Nuwun sewu, kok nggo tumbal Ndwarawati kenging napa? Kena pagebluk. Akeh kawula kula ingkang esuk lara sore mati, sore lara esuk ketiwasan Bagong. Pun kula tampa pangendika sampeyan, ning niki kula entuk ngrembug perkara Sinuwun Ndarawati napa mboten? Ya wis sak karepmu Panakawan. Nek entuk ajeng kula jelaske. Nek mboten napa-napa. Kula nyuwun palilahipun Sinuwun Prabu Darmakusuma. Jalaran panjenengan menika nuwun sewu Nalendra Negari Ngamarta ingkang jenang wenang jenange bor dhateng kawontenan Datulaya. Sira arep matur apa, Bagong? Namung atur keterangan. Iya, matur keterangan sing kepiye? Nuwun sewu nggih. Pegebluk utawa welaking Jawata niku nuwun sewu niku diparingke sing gawe urip dhateng papan sing pancen menungsane niku ora iso dikandhani. Tegese kon manembah ora gelem manembah, kon tumindak apik ora gelem tumindak apik. Niku dewa mesti paring pagebluk kalih papan niku sranane digawe napa mawon, larang sandang larang pangan, ketukulan ditandur ora tukul. Niku sing gawe Gusti. Iya. Nah, sakniki kula aturi metung Sinuwun.
Nalendra Lenggasiniwaka menika nuwun sewu sampun ngantos gampil gugu dhateng aturipun sinten kemawon. Mboten mawas menapa menika pepunden, mboten mawas menapa menika Nayaka lan Punggawa kudu dipetung nganggo nalar sing ganep. Lire piye Bagong? Saniki kula tak takon. Ngastina niku sing dadi Ratu Prabu Duryudana. Sak urawane teng mriku enten Sengkuni, teng mriku enten Durna. Niku menungsa pendak dina do gawe dosa. Iya. Ning rak kok ora ketaman pegeblok. Kok ayem-ayem mawon, kok tentrem-tentrem mawon. Terus saniki kula tak nyuwun pirsa karo sampeyan. Negara sing ratune Titis Dewa niku negari pundi? Negara Ndarawati. Betul. Negara sing ratune Titis Dewa niku negara Ndarawati. Iya, Panakawan Bagong. Titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Saiki negara sing ratune Ratu Lumrah, ora Titis Dewa, ora ketaman pegeblok. Kok negara sing ketunggon Ratu Titis Dewa kok ketaman pegeblok niku nuwun sewu. Napa ketemu nalar? Apa ketemu ngakal? Monggo sing dadi Ratu Titis Dewa lho. Lah niki enten niki panjenengan niku aja gampang percaya. Ratu niku nek gampang percaya morat-marit negarane. Ratu niku nek ora nggunakake paningal batin, ming paningal lair tok, morat-marit negarane. Saniki ketemune ngaten mawon. Ketemune piye Bagong? Nuwun sewu, jaman sak mangke menika aja percaya karo wong sing paling cedhak kali panjenengan, aja percaya karo kanca sampeyan, nuwun sewu rencang sampeyan. Merga ana tetembungan kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Niki akeh sing kanca tegel karo kanca, sedulur tegel karo sedulure dhewe merga mung kepengin kedulungan derajat pangkat, merga mung kepengin kedulungan bondo donya. Niku lho, Den. Mula panjenengan kudu menggalih babakan perkara niku. Nuwun sewu, saniki pertanyaannya ya nek iki Kresna tenan, nek udu ayo. Nek udu Kresna, terus pustaka Jamus Klimasada digawa nata Ndarawati, digawa teng negara Ndarawati. Dienggo tumbal niku apik-apike mung dipendhem. Monggo dipendhem niku ora bakal bali meneh. Monggo pustaka Jamus Klimasada menika panggesanganipun para Pandhawa. Menika panggesanganipun para kawula sak negara Ngamarta. Nek nganti Pandhawa koncatan pustaka Jamus Klimasada, wong sing ora seneng karo para Pandhawa arep gawe kampitunaning Pandhawa, arep gawe cilakaning Pandhawa niku bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Monggo pusaka wis kebaca dadekke tumbal. Sampeyan wis ora duwe pusaka Jamus Klimasada, wong sing ora seneng karo Pandhawa gawe cilakaning Pandhawa gampang. Goleki Kresna sing gawa wis ora ana, merga nuwun sewu niki mung gaweane wong. Napa sampeyan mboten percaya, mboten cilaka? Iya, Bagong. Nggih, mula nuwun sewu lho, kula ora arep obong-obong siji lan sijine. Ning niki benerke kahanan supaya kabeh menika iso kelakon ora ana sing dirugekke ngoten. Ning nek Semar niku karepe Pandhawa rawuh 5 cacahe teng Karang Kadempel. Ora ndek niat napa-napa. Pandhawa ora pisah karo pustaka Jamus Klimasada. Lah tegese Semar niku pancen ngerti nek pustaka Jamus Klimasada niku ora bakal pisah karo para Pandhawa. Ning nek pusaka mangparingke Sinuwun Ndarawati menggo tumbal wis ta, yakin ora mulih pusaka. Niku yakin kula mboten ajeng aja-aja ora bakal bali teng tanganing para Pandhawa. Pandhawa kelangan pustaka Jamus Klimasada. Nah, wong sing ora seneng karo para Pandhawa gawe cilakaning Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Saniki ngeten sinuwun. Niku terserah sampeyan. Ajeng mangparingke Sinuwun Ndarawati napa kula kalih Petruk niku monggo. Ning kula suwun kula cek nyekeli aturipun Bagong. Kula aturi gatosaken aturipun Bagong. Mang petang-petang teng penggalih panjenengan. Bener sapa? Ngoten. Apik mangparingke Sinuwun Ndarawati napa apik mangparingke Bagong? Niku teng lambe ati sampeyan. Nek apik mangparingke Kresna nggih mangparingke Kresna, nek apik mangparingke Bagong nggih mangparingke Bagong. Ning nggih niku nek diparingke Kresna menggo tumbal, nek diparingke Bagong ora pisah karo para Pandhawa prapteng Karang Kadempel. Ngoten mawon. Ngantos atas lho.
Saniki akeh wong nyewake sandangan wayang wong. Nek nganti niki panjal maning menungsa sing niate menghargai rusak negara Ngamarta terus nyilih nyewa sandangan wayang wong wujude Kresna mengargo apus-apus. Wah, sampean cilaka. Yakin niku. Kula mboten gawe-gawe. Lanat sekertaning bawara iblis lanat. Bagong. Ponokawan Bagong. Mudiar kowe. Aku ora iso omong karo kowe to, rasa sok gawe masalah. Ora sok gawe perkara. Lho, kowe ngunek-unekke Sinuwun Ndarawati kakangne nesu. Terus? Kowe kakangne sapa? Kakangne Bagong. Kakangne nesu kok kakangku ora nesu. Anggo ngopo aku nesu ngewangi karo kowe? Dewangi, Tru. Ponokan Bagong. Wonten dawuh. Aku tak takon karo kowe gage wangsul ngopi takonku andi pertitis. Derajatmu ya apa? Derajatmu ya apa? Batur, kok ngene kok ratu. Nggih Batur ya Ponokawan. Ponokawan ki papane ngendi? Teng isor. Kula menika namung kere. Kula menika namung Gedibal 17. Ing atase derajatmu ki wing Batur kok dlangap-dlangap ucap Mundrawini kaya grojokan. Kowe wani nyes Maranata Ndarawati kuwi adikku lanang. Terus. Wah aku diwangi, Tru. Aku suwe-suwe tratapane. Terus wae wangsulan ora apa-apa. Nuwun sewu, kula niku mboten ajeng wantun, kula niku mung nglereske. Kula niku mung benerke, ning cocok mboten. Nek pustaka Jamus Lima Sada niku ajeng dibeta teng Ndarawati nggo tumbal niku mung dipendhem. Nggih to? Monggo nek dipendhem niku ora bali. Kula ngemutke Sinuwun Prabu Darmakusuma aja nganti gampang maringake pustaka Jamus Lima Sada. Napa kula ngenten iki salah? Salah. Salah kula nggih napa? Kowe salah ora nyawang karo derajatmu. Nuwun sewu, Mas. Saniki kula tak takon, sampeyan iku titahe sapa? Titahe sing gawe urip. Kula ya titahe sing gawe urip. Kowe karo aku ki padha, Mas. Sing bedake mung derajat karo pangkat. Ngoten. Nek di mata Tuhan kita itu sama. Sama-sama manusia. Aja sok tumindak kaya ngono kuwi, aja sok ngelokke kowe kere, kowe Gedibal, kowe ki mung welek nyolok mripat. Dosa, Mas. Tandane dosa sampeyan aja gagas kaya ngene iki, aja ngunekke kawula sing elek kaya ngene iki, aja ngunekke kawula sing ringkih kaya ngene iki. Sampeyan iso dadi ratu niku mergo tak coblos rai sampeyan. Gong, kowe le omong malah dadi masalah iki. Cerewet kowe mena. Untal dasmu sisan. Kon ngewangi ora gelem malah meden-medeni wis kowe cengok. Ala denane bacot wani ya bacot nyemplung kali. Wis terus ya mengkari ndodok. Lho. Kok mengkari ndodok piye ora? Jamane ngunanake karo Bagong kleru. Napa kula kluput? Kula ngemutke ratu Gusti kula. Napa kula kleru? Kula ngemutke ratu Gusti kula. Prabu Puntadewa niku ratu Gusti kula. Nek ratu Gusti kula enten napa-napa nganti cilik lara gedhe mboten wonten terus sing mbayari kula ben sasi sapa? Kula wajib ngemutke ratu Gusti kula sing kleru. Apa kaya ngene iki dianggep salah? Salah perkara derajat pangkat, derajate nggo endi, pangkate nggo endi? Kula takon karo sampean. Sapa-sapa arep digetak, sapa-sapa arep digetak. Dume dadi ratu galak. Tangger iki wis saiki ayo. Muni ya. Ombo-ombonan cangkem. Ombo cangkemku kasih. Sero suaraku kok. Lho ora lho iki tenanan. Sing tau nek kowe meneng wae kok kakangne nesu-nesu iki ngopo? Mergo aku tresna karo adikku lanang. Terus? Kowe tresna ora karo aku? Nek kowe tresna kowe muni ngono iki, Tru. Men aku marem, Tru. Emoh, oh setan iki. Ora gelem muni ngono to? Ora. Kowe wani ngasmane Kyai Prabu Ndarawati padha karo wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe wani ngelani jajane Kyai Prabu Ndarawati padha karo kowe wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngila karo kahananmu. Ing ngatasi Semar arep balon kayangan iki Semar ki derajate apa jawab aku tak takon. Semar ki derajate apa? Aku tak takon kok wani bangun kayangan. Kowe ora gagas to, kowe iki ora ngerti sejarah iya, Mas. Lho, kowe ora basa karo aku, tak basanono wong sampeyan wis ora ngajeni karo aku. Sampeyan karep dadi Nalendra, nek karo para kawula ngajenono. Kowe aja gleleng dadi ratu kowe. Kowe aja gaya dume lungguh kursi sing dhuwur. Neng aku nek gelem nglumpukke masyarakat tak jak demo telung kejeping paningal rubuh saka kursimu kowe.
Aja sok unek-unekke masyarakat cilik kaya ngene iki tandani. Sampeyan iso gedhangkrang sila tumpang neng kursi iki mergo tak coblos, mbok ya sembodo. Biyen sampeyan ling beseli aku pira tok kon dadi tim sukses, ha? Karo tok janjen-janjeni kene iki sesuk tak bangun aspal, tak aspal kene esuk tak cor, kene esuk tak nehi toilet. Kabeh ya ming telek. Nek magang iki kaya janjine kaya dara kekalangane nek wis dadi lali micek mripate. Wong sabar kok. Ora sabar ana ngene iki. Ora wedi lho sawa-sawa terus. Ya wis. Aja tak enek iki. Ya. Aku ngelih to. Lah ya engko gampang. Tak nggo bengok-bengok sedhela wis teng krujuk ya weteng. Ya rasa bengok-bengok ora. Mau mangan urang. Oh. Glepunge tok ya ora apa-apa. Lajeng napa sampean? Arep pripun? Lajeng takon ngejak apa sampean? Wis rasa kekian gunung saiki iki Bali. Nun, saiki iki Bali. Bali piye? Ora samboyong Pandhawa, Bali. Kowe ora wedi karo aku. Kowe ora wedi karo aku. Yen nganti aku iku nesu, ana para kawan tak glandang tenggala, kowe mati. Salah, sampean salah. Salah, Mas. Pati uripe Bagong ora ning tangane Baladewa. Apa kowe ponakane sing gawe urip apa piye? Hah? Mulane aku nang ndi-ndi iki ora tau klamben, mergo aku wong ora tau wedi mati. Mati uripe manungsa iki ora gumantung karo kahanan apa wae, ning gumantung karo sing gawe urip. Arep sampean duwe nenggala, arep sampean membanggakan bahwa apa Gong? Bahwa nenggala niku ampuh niku ora tumrap sampean. Ning ampuhing pusaka, ampuhing ngaji-aji menika nek diridhoi karo Allah Subhanahu wa taala. Nek Gusti ora ngeparengake pusakamu ki ampuh, mbok tok tamake apa-apa ora bakal ampuh. Ngono? Ya jalo piye tokno nek ora percaya. Nek iso mlebu nang wetenge Bagong berarti aku dipesthekke mati saka tangane Prabu Baladewa. Nek Bagong ditamani nenggala ora apa-apa, kewirangan kowe bol. Lho. Bol piye? Jenengmu sapa? Baladewa, tundang bol kok ora gelem. Apa kon ngundang boyok ngono? Dhuwure bol jengkulmu ora. Cangkem ora. Wah. Ngono kok ora wedi karo Baladewa. Ora mboten wedi karo sampean. Bebasanipun ngaten sinuwun. Sak kranjang koplak ngendikaning Prabu Baladewa, kula lebetke kuping kiwa tak tokke kuping tengen. Ning sekelimah ngendikaning Sinul Prabu Duryudana. Lho. Puntadewa Gong. Wah, Puntadewa lali. Bakal kula agem. Badhe kula agem lan badhe kula estakaken dawuhipun. Para parswaning Jajalarat. Yen ngono cetha kowe wani karo Baladewa. Cetha kowe wani karo Baladewa. Wis kowe saiki bali kono karo bapakmu. Bapakmu iki kon eling, bapakmu iki kon mulat karo kahanane. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe. Kok arep bangun kayangan iki gablek apa? Mbok kon ngilo karo cengele. Mbok kon ngilo karo kahanane. Bapakmu ki wong melarat kok bangun kayangan ki ora ndelok karo kahanane bapakmu kuwi. Kok njur ngadeg metenteng ngarepe Prabu Baladewa, Truk? Iki wis kelewat ukuran menungsa iki. Tegese piye? Sing dinyek udu aku neh, ning babe. Babe sapa? Babe Semar. Ayah. Ngono. Bagong kok nyebut kok ayah ora. Bapak Semar. Bapak ki wong sing paling tak hormati, Truk. Piyai sapa ngendikake bapak ki tangan tengene sing gawe urip. Mula sapa sing wani karo bapakne kuwi bakal entuk hukum sing ora ana pangapura selawase urip. Siji, bakal nampa rekoso uripe, angka loro lawanging kanugrahan ditutup. Wong urip ning donya iki nek lawanging kanugrahan ditutup, arep ngopo wisan? Wis ora duwe pengarep-arep apa-apa. Mula nek nganti bapakku dieceh karo Ratu Mandura sing jeneng Baladewa iki. Baladewa iki aku ora trima to. Gong iki malah dadi geger kriwikan, dadi grojokan, geguyon, dadi tangisan. Nek kowe ora wani mulya. Mulya ana. Kalakonane dhewe nang kene.
Edan malah nyemprot-nyemprot idune. Aku dong raup to. Hus. Prabu Baladewa. Iye. Kowe aja sak kepenakmu dhewe ngonekke aku. Rada mundur sini, Pun. Iya. Mundur apa tak nesoni? Iya. Wis ngene iki ra wedi sapa-sapa. Karepmu piye? Kowe ngonekke aku kaya ngono. Karepmu piye kowe ngonekke bapak? Melek mripatmu kowe. Kowe ngonekke bapak wong sekeng gedhi bal 17, wong elek nyolok mripat tok sawang saka ngendi, ha? Aku wis ra nggo basa-basanan karo kowe. Percuma kowe tak basani. Wong kowe iki duwe derajat, duwe pangkat. Ning kowe ora ndek unggah-ungguh, ora ndek tata krama. Kowe ora mbasani karo Bagong. Monggo kudune kowe basa karo aku. Tuwa aku mbangane kowe, ning kowe batur, ning aku wong tuwa. Gong. Ben pokoke kudu tak luwih sero pokoke. Ana sero volumenku tak gedhekke. Terus saiki kowe ngecek karo bapak wong sekeng. Tak tonton saka ngendi aku tak takon. Kowe takon wong semene iki sing do kerep ndelok wayang. Kowe ngerti nek bapak iki ora wong kere, bapak iki dewa. Sang Hyang Ismanta ya, Tru. Ismaya, ha? Ismaya. Ismanta apa Ismaya? Ismaya. Oh ya Ismanta tukang cukur. Ha iya. Sang Hyang Ismaya kuwi kakangne Bathara Guru. Apa ta sambabe bapak kok medhun ning jagat? Sebabe apa, Tru? Ambo. Mugi ora donge kok dane nerangke ora. Mergo bapak ki gandrung karo kerukunan lan katentreman. Bapak gandrung karo keayeman. Bapak gandrung karo kerukunan ana ing jagat moh dadi dewa. Bapak ki nek gelem dadi dewa kae ning kayangan paling dhuwur. Kae bintange 3. Saiki kok iso ngunekke bapak ki wong kere. Saiki tak takon, asalmu saka ngendi to, Mas? Ha? Kowe saka negara Mandura. Ning kowe mbiyen ki disingitke nang Widara Kandang. Diakoke anak Demang. Kowe mbiyen jaman nom-nomane mikul garu, mikul ruku, golek ramban, golek suket. Nggo makani wedhusmu ning Widara Kandang. Barang saiki kowe dadi ratu kok glelengmu minta ampun to, Bol. Mbaya sadar diri. Kowe iki asale saka desa. Wong iki aja ninggal karo lanjarane. Wong iki nek ninggal asal mula bukane duwe derajat ora suwe, duwe pangkat cepet tetel, duwe bondo donya asat saben dina. Niku tenan aku ora gara, ya, Tru? Heeh. Wis bali ngono. Saiki ngene, aku wis kesel nyuwara iki. Sirmu piye aku tak takon? Lho, sirmu piye? Karepmu apa? Aku manut. Aku kasar ya wani, alus ya wani, padangane wani, petengane apa meneh? Lho, nantang petengan. Wah, santai tenan kowe. Tak leboni linggis, tak leboni wesi, tak leboni paku, tak leboni saking wesi wetengmu. Kowe genep setahun kowe buka toko besi. Kok balik meneh? Aku menyaut cagak kowe mau apa? Sek ngubeng ngono kowe. Heeh. Wah, angel ngene kon mikir ya, Tru. Heeh. Ora paham? Bagong piye kabul kawusanane? Kula tak metu mawon mungsuh Prabu Baladewa. Lah kok ora sida matur? Wis lak jame mungkin ndak dikira kewengen iki wis 11:30 Tru. Ayo ngoyak Baladewa kok malah ning kono. Yo. Apike supaya aja nganti dawe gegeran. Awak dhewe ngalah wae ayo mulih. Matur karo bapak nek awak dhewe ora sida mboyong para Pandhawa ingkang sinambi mundi pustaka Jamus Klimasada. Iki tak sawang saka kadohan sinuwun Mandura licik. Licik piye, Tru? Ora wani temandang dhewe ngadoni awake dhewe
ning tak sawang ngawi anak-anak Pandhawa Ndarantarja Ndarakarkaca Ndarantasena kuwatire ngatiku nek dandang dikandhake kuntul dikandhake dandang artine apa kuwi artine kasunyatan dikandhake beda karo sing wis kelakon iki mesti awake dhewe digawe luput karo Sinul Mandura dikandhake awake dhewe dadi wong kleru anak-anak Pandhawa do ngoyak karo awake dhewe nek nganti wani kowe karo aku malah cilaka siji ora ngerti tata krama ing atase batur kok wani karo Bendara. Angka loro apa ya iso awake dhewe ngalahke karo anak-anak Pandhawa. Terus rencanamu ke depan? Mulih. Mulih piye? Mulih matur bapak nek ade ra iso mboyong para Pandhawa. Terus nek mulih ngono ki rumangsamu wis rampung masalahe apa? Nyatane sing goleki awake dhewe anak-anak Pandhawa, Gong. Malah justru anak-anak Pandhawa kuwi dikandhani nek pancen arep ngetokke bektine karo wong tuwa, mbelani karo wong tuwa, mbelani Sinuwun Prabu Mandura ki dikandhake saknyatane. Anak-anak Pandhawa ki nomploman. Bocah nomi keladuk wani kurang geduga. Nek nganti terus tanpa ngerti sangkan parane ora gelem nampa alasane awake dhewe, kowe karo aku diajar piye? Ayo mulih wae rasa dadak methuke anak-anak Pandhawa manut karo aku mulih. Sik mulai ki ya ana hitungane lho, Truk. Ana hitungane piye? Kowe saiki tekan ngarepe bapak. Oh. Terus matur karo bapak, "Pak, aku ora iso mboyong para Pandhawa. Merga pustaka Jamus Klimasada diasta Prabu Kresna." Terus saiki aku tak takon, "Bapak nampa aturmu sing kaya ngono kuwi iki gelo apa ora?" Gelo, mesti gelo. Nah, mongko kowe ngerti to watake bapak? Semar kae ora iso didelok kanthi netra waloka, Truk. Semar kae ora iso ditonton nganggo mripat sing lumrah. Mripat sing lumrah piye? Semar ki nangis durung karuan atine sedih, Semar ki guyu durung karuan atine seneng. Nek tok nganti tok lapori, "Pak, aku ora iso mboyong para Pandhawa." Semar ming mesem ning atine keloro-loro. Petruk anak sing dipengpengke kok ora iso mboyong para Pandhawa. Percuma utusan kowe karo aku tekan negara Ngamarta. Terus gelo atine bapak ki dingu nganti tekan bapak ora ana. Ayo bayangno. Kowe anak sing durhaka kowe. Kowe ora iso mituruti karepe wong tuwa anak sing durhaka. Nek aku mituruti karepe wong tuwa, maju musuh anak-anak Pandhawa, aku mati. Luwe becik mati mbangane kowe urip ora iso ngabekti wong tuwa. Ngono ya, Le. Ana cara aku, Truk, mulih wirang. Ning nang kene bakal tekaning pati. Aku trimo nang kene. Mergo hitung aku wirang karo mati nek aku milih mati. Kok iso ngono? Ha iya no. Wirang ki ora bakal ilang selawase urip. Arep wis suwe nggone tumindak ala, raine ki duwe sastra wirang. Saiki wis ora kelingan. Ning nek kelingan dielingke karo sanak kadang sedulur bakal wirang meneh. Wirang ki ora bakal ilang selawase urip. Ning nek mati wis karunane ora ngrasake apa-apa. Ora weruh kahanan, ora weruh lelakon, ora ditagih utang. Tentrem malah uripe. Ngono ya, Le. Nek ngono piye miturut kowe? Maju terus. Pantang mundur. Mungsuhe anak-anak Pandhawa. Justru kuwi bocah wingi sore kok kowe kalarut bayi wingi sore ta, Truk? Wah, ora sembodo kalau le menyang mau, Gong. Pokoke nek ana apa-apa tanggung wong loro. Neng kono mati ya dilakoni, urip ya disandang. Aku ngomong apa kau tak takon? Aku saiki rada sir-siran atiku. Rasa dilangke. Kok rasa dilangke? Dilangke, wis sir-siran. Oh. Saiki kowe tak pikir, mulih wirang ning nang kene mati. Mati osisan nek cara aku malah ora masalah. Terus saiki tak takon. Wong mati ki rak mung 3 perkara ta, Truk? Apa wae? Mati utama, mati madya, mati nesna. Mati utama, matine wong labuh bener. Labuh agama, labuh nusa bangsa, labuh wong tuwa, mongko wong tuane bener ki mati utama. Kowe modar petuk malaikat lebokke swarga. Tanpa ditimbang ala becikmu. Mergo kowe mati utama. Ngono ya. Mati madya disangkani saka lara. Kuwi swarga pantraka dipetung dosamu. Nek akeh dosane cemplung neraka, nek akeh apike cemplung swarga. Mati nista, matine wong lalu. Ora ditampa karo sing gawe urip,
Sukmane ngrambyang manggon ing kayu watu pendak malam Jumat Kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Kuwi matine sta. Mulai ayo tandangi lelakon iki. Nek kowe wani ngadepi anak-anak Pandhawa, matimu mati utama. Wenehi kunci swarga karo sing gawe urip. Petro iki kontrakmu swarga. Mlebu ning kono tampane widodari. Ora seneng atine. Ya. Wis maju. Ning aku kok tetep wedi ya, Kang. Nek musuh anak-anak Pandhawa kok aku tetep semelang. Wah, jan wis. Carane membangkitkan semangat kowe iki kepiye ta, Tru? Lah nyatane aku nek musuh anak-anak Pandhawa, Ndara Antasena ngantem aku pisan ngudar arep nglawan piye. Ngene wae. Saiki ngene. Ki nek ana anak Pandhawa Gatotkaca apa Antasena Antasena tekan kene, takoni karepe apa? Ya. Nek kira-kira arep matani karo kowe, ora kena jak rembugan, kowe rasa melu-melu sing nandangi aku. Iki ora mung ngomong kosong lho iki. Soale kowe iki kulino ngapusi. Kowe kok ngerti? Aku senengane ngono kuwi kok ora. Kok ing ora omong kosong. Ora, yakin. Aku serius iki, Tru. Ya. Terus kowe nendi? Aku nang mburimu. Aku wis nganggo kathok pencak silat ngene iki aja kuwatir. Ya. Kowe nang mburiku kene. Kowe nek kira-kira Antasena apa Gatotkaca aja tekan kene, arep mateni kowe langsung jawel aku tak sikate, Tru. Wah ya, wah iki aku seneng niki. Dadi kowe iki cangkemmu ombo iki ora mung kokean omong ya nyambut gawe. Ya kokean madang bareng. Iya. Ning ora apa-apa, ora masalah. Mburi kene kok tak tunggune. Aku siap-siap kowe nek ketemu sapa wae takono arep mateni kowe, arep mateni aku jawilen tak ajae, Tru. Ya, tenan ya, Kong. Tenan aja kuwatir. Ya, wah seneng aku. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Ranggana magawe gelarira wang-wang Toto Gong tak takonane ngono nek kira-kira arep mateni awake dhewe kowe tak jawil. Siap, rasa kuwatir aku tak mikir jurus. Oh iya. Ndara Antasena. Iya, Tru. Rawuh mriki kok sajake nawung duka enten apa, Den? Panjen kepara nyata. Kowe tak takoni ngaku ya, Tru. Nggih, kula mboten ajeng goro kalih pepunden. Jer nyatanipun sampeyan niku bendara kula mboten ajeng goro. Tru kowe tak takoni, nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura ya? Oh nggih. Lah pripun to? Yen kowe wani tenan karo Siwa Mandura, aku dikongkon karo Siwa Baladewa kon goleki karo kowe, kon bondo tanganmu ton ngrincung sikilmu. Nek kowe ora gelem, nek kowe bangga aja kelakon dosa, aku yang bakal mula sara karo kowe. Mula mapano tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu dina iki, Petro. Mangkriye to? Dirembuk sik perkarane, rasa dadak rembukan perkara. Kowe wani karo Siwa Mandura padha karo kowe memirang marang pasuryaning para pepunden Pandhawa. Memirang karo anak-anak Pandhawa, kowe abdi sing ora ngerti tata krama, abdi sing ora ngerti unggah-ungguh. Kowe mirang-mirangke pepunden Pandhawa mongko manuta tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu, Petro. Ayo Gong, Gong. Ayo. Gong. Sik, wetengku lara, Aduh. Wetengku lara banget. Lah terus piye iki? Sik. Loro tenan iki, loro sak dhuwur-dhuwure barang gitu. Oh apa? Waduh, tekan pulung ati ya, Tru, rasane. Asam lambungku munggah iki. Ya wis rasa mikir perna-perna. Kanane kaya ngene kon tak mikir perna-perna. Asam lambungku munggah tenan.
Jak omong-omongan sih, Tru. Iya. Mun wis mari tak gebukane. Iya. Siap lho Nina, siap. Mangri enten. Perkara kula ajeng mangcekel monggo ning nuwun sewu. Sing jeneng wong niku adil-adile nek sampeyan niku nampa pelapuraning Ndara Baladewa ning ya sampeyan nampa atur kula tegese loro-lorone disuwuni keterangan. Nek pun keterangan loro-loro niku pun mlebu teng sampeyan, mangsaring sing bener sing pundi, sing luput sing pundi. Perkara Petruk ajeng mangboto bandanen. Petruk ajeng maleboke pakunjaran, mangleboke pakunjaran mboten napa-napa. Mboten. Ning kula tak matur, apa to sababe kula kok wani karo Sinun Mandura? Niku wonten perkarane. Perkarane apa? Sing wani niku dudu kula. Lho, sapa? Niki, Dower niki. Adik kula niki. Ning sareng kula petung Bagong wani niku merga Bagong belani karo bapak. Lho, belani karo bapak piye? Kula dikongkon karo Bapak Semar. Yo, dikongkon. Angge dikongkon teng negara Ngamarta, bapak niku ajeng bangun kayangan. Bangun morale para kawula sak negara Ngamarta. Syarate Pandhawa diaturi rawuh teng Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat Klimasada. Ning teng riku wonten Sinun Ndarawati lan Sinun Prabu Mandura. Ngendikake nek kepengin nyuwun ngampil pustaka jamus Klimasada, kinarya tumbal wadaling negara. Lah niki duwer nerangke negara sing ketunggon Sang Hyang Wisnu kok ketaman pegebluk niku napa wonten kelakone. Mongko negara-negara liya niku ora ketaman pegebluk, ning kok negara Ndarawati sing ketunggon dewa kok ketaman pegebluk. Ngoten niku. Terus Sinun Mandura duka. Bagong manusmane jajalan Sukertane Bawana, kowe menungsa ora tatanan. Batore kok wani wangsulan karo Bendara. Bagong ya wangsulan. Kula wis ngelekke ning Bagong niku pancen wonge ngeyel. Terus Sinun Mandura ngendika ngenten iki, "Bagong, kowe bali yo. Kandha karo bapakmu. Bapakku wong sekeng, bapakmu ki wong randuwe. Bapakmu ki wong melarat, men gedhi balar bangun payangan ki ngilo karo cengele." Nun sewu, bapakne Bagong ki ya bapak kula. Nek bapak kula dunake kaya ngono kuwi kula anake kok ora nesu niku anak sing model piye? Nek ngonekke Petruk ngonekke Bagong ora masalah. Nek tekan bapak kula padha karo kudu mbelani bapak. Saniki kula tak takon, sampene tak unekke, "Eh Antasena, kowe anake Werkudara wong dlogak-dlogok ora iso ndodok. Nesu ora?" "Aku nesu, Petruk." "Nah, padha kula ya nesu. Kula niku mergo di anak-anake karo bapak. Lek kula wani karo Prabu Baladewa niku mergo kula bapak kula disecamah dening Prabu Baladewa. Nek Prabu Baladewa ora nyenggol karo bapak, tangeh kula ajeng wani karo Prabu Baladewa. Mboten ajeng wani. Sing kula waneni niku sipate, mboten kok Baladewane." "Oh ngono, nggih." "Wah, nek tak hitung-hitung kok bener kowe imbangane Prabu Baladewa, Truk. Lah kene iso menggalih. Bejo kowe rung tak cekel. Nek tak cekel apa aku ora dosa karo kowe?" "Nah, ngoten niku lho, Kyai Nom niku aja grusak-grusu ning dipetung. Belajar gelar, belajar gulung. Men aja keseluruh dalan sing kleru." "Aku njaluk ngapura ya, Truk. Tiba padha-padha mboten apa-apa." "Wis mari, Truk. Lumayan mari iki, Truk. Wis ora lara, ora. Engko lara meneh. Ora. Wong anggere muni ana apa-apa kok lara nek aman kok waras." "Heeh, karo watakku ngono kuwi. Piye disikat saiki apa piye?" "Go sike. Wis rampung masalahe kok disikat." "Lho, wis teluk kono." "Ora teluk. Mergo tak rembug." "Oh ya wis teruske rembugane." "Ya." "Sikat saiki, Truk." Ora. Iki ming tanganku kumlawe pun kena wetengmu kok. Tak ora nek njawil. Ning terus pripun? Ning kowe aja seneng-seneng. Kok kula entuk seneng-seneng sing tekan kene ora ming aku. Sinten? Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Nek aku iso dijak rembugan apik-apik, nek Kakang Garukaca, Kakang Antarja ora iso dijak rembugan. Kowe kudu ngati-ati. Waduh. Berarti niki mengke do tekan iki. Iya, goleki kowe bondo karo kowe. Waduh. Piye, Gong? Sik migren ndasku, Truk. Kok tintrepku to? Kono kene ndungklukane tak pacul sirahmu kene. Wong anggere muni ana bahaya kok mumet di sing wetenge lara. Di sing ngambayen. Anggere aman kok waras. Heeh, aku gumun. Gumun karo awakmu dhewe kuwi kok ora. Heeh. Ha terus kula kene pripun? Ora usah kuwatir. Ning aku njaluk karo kowe ya, Truk. Nggih. Nek kowe dikapak-kapake Kakang Garukaca, kowe aja mbales. Kowe manut wae. Atene modar. Ndara Garukaca niku otot kawat balung mesi.
Uyuhe wedang kopi wis Gong wis Gong wis. Gong. Ya wis. Nggo neh. Adan, kula nek dipotol sirahe pripun? Ora usah wedi. Nek kowe loro tak tambani, nek mati tak uripke. Nganggo napa? Ki tak peres metu banyune. Banyu sungut iki iso nggo nambani wong loro nguripke wong mati. Kuwi lampung ngono kok. Anu wae kok netel. Dhewe sing nggawa malah ora wira-wiri lho. Nek didetel pripun? Sapa sing aku netel? Bagong. Kene kok kepruke sirahe kene. Iki ki ora pasangan e. Oh tak kira variasi e. Variasi dengkulmu wedake mobil variasi ora. Wis ngono ya, Truk. Kowe aja wani. Kowe digapak-gapakke manut ning kowe golek acara men Kakang Garwaca wedi karo kowe. Oh siap. Aku tak ambles bumi, nek kowe loro tak tambani, nek mati tak uripke. Mangke riyen. Nek sampeyan ambles bumi terus kula le nyeluk pripun wong kula ora iso ambles bumi kok. Bagong kon gendruk lemah ping 3. Oh nggih. Engko aku metu. Oh nggih, siap ya, Gong. Nah aku loro kowe gendruk lemah ping 3. Oke, nek perkara gedruke kok ndang. Dune ora kuwi ora gedruk lagu. Gedruk lemah ping 3. Oh iya. Wis ngono ya, Truk. Nggih. Aku tak ambles bumi. Oke. Wis Gong, pokoke beres awak dhewe bakal ora. Ngopo Bagong? Ming jajal kok, Mas. Asem ora. Angko nek digedruk ora metu? Ha iya. Tiwas ning gedruk mempeng ora metu to? Lah ya isin aku. Ha iya. Wae dindani nang ngene terus karo kanca, Gong. Heeh. Mbok kowe ganti sing biasa wae kono, Gong. Sing Bagong biar. Ora. Aku nganggo iki wae sumuk banget ya awane. Adem kaya ngene kok sumuk. Sumuk aku. Oh iya. Dindane ndoro karo kanca nek tekan kene takoni apa wigatine. Wae ora usah wedi, kok tak gedruke ping 3. Men Ndara Antasena jedul. Ya. Kototian Gatotkaca kinon mapak karka suta teka pira Kresna Parta maneher Parta maneher saktine ing ujaran wang-wang semunggar cita ing Ndara Gatotkaca. Iya, Petruk. Wonten apa karo rawuh mriki? Petruk, Nun. Aku tekan kene pancen goleki karo kowe. Nek pun kepanggih, aku tak takon karo kowe Wangsulana, nggih. Kowe wani karo Sio Mandura ya? Oh, nggih. Leres. Lah pripun to? Didhawuhi dening Sio Mandura, Gatotkaca golek ana menyang ngendi papane Petruk. Yen ora gelem bali, yen perlu sampurnakno, Petruk wis wani ngina karo wong Mandura. Wani gawe wiranging para punden Pandhawa, teka derajate Petruk wani karo Baladewa. Petruk, Nun. Apa iki mbok tindakake kuwi gawe wiranging para punden Pandhawa. Mula Gatotkaca isin duwe abdi kaya kowe. Kowe bali. Nek kula purun wangsul, benah awakmu. Nek mboten purun wangsul, mapano. Apancat pundhakmu tak gembol dasmu dina iki, Petruk. Jaja muntap lir kretap duka yayasinipe netra kocak ngundar andir. Oh Nun sewu Den, pangandika sampeyan sing keri dhewe niki wau kok teng ati kula rasane lara banget. Pangandika sampeyan sing keri dhewe niku teng ati kula rasane kok larane ra jamak-jamak. Nun sewu lho Gus niku wong tuwa. Sampeyan niku ora ana separone umure Petruk. Sampeyan niku ora ana seprapate umure Petruk. Selagine wong tuwa sampeyan ndara-ndara Pandhawa niku kula sing momong wiwit cilik kula ya ngerti.
dewasane Ndara Pandhawa sinuwun Puntadewa Ndara Werkudara Ndara Janaka Ndara Krasdewa niku ora tau nyuwarani elek karo Petruk. Lah kok sampeyan bayi wingi sore? Sampeyan mentolo ngunekke Petruk, Petruk pancat pundakmu, tak gembol ndasmu. Kula iki wong tuwa lho. Lah niki wong tuwa. Kok malah nangis, Truk? Cerewet menengo wae kowe. Lha iki wong gerang. Umur kula wis pinten-pinten abad. Kula niku ora tau disuarani elek karo sapa wae. Nek sampean pancen mentolo pateni Petruk mang pateni. Lah sak tak kokean gunem. Mang pateni mboten apa-apa. Engko mang potol sirah kula. Mang potol Den. Kula percaya sampean iso wong sampean niku satriya sekti, satriya digdaya. Sampeyan tau ta dadi jedi teng Kawah Candra Timuka. Sing ngetutke sapa? Kula teng pinggir kawah. Nganti sarung kula kobong. Mergo kula ngetutke sampeyan, kula tau njaluk ijol, ora tau. Niki netepi kewajiban kanthi lahir batin. Ning bareng dewasa sampeyan mung dilapori karo Prabu Baladewa. Nek Petruk tumindak kaya ngene ora gelem nampa keterangane Petruk. Kok terus ajeng mentolo mateni karo Petruk. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa mang mateni Petruk. Santai wae ta, Truk, santai wae. Ora ngrekoso ta, Truk. Suarane dinggu sesuk bengi, sesuke bengi, sesuke bengi, sesuke bengi. Lho ati kula nek cara sampean kaya ngeten iki. Nggo mang pateni kula. Mang pateni pun mang potol. Mang potol niki kula drat-dratane tenggen guru niki. Sampeyan mateni karo Petruk, nyawane Petruk munggah teng kayangan, teng swarga ketemu karo Prabu Pandu. Sampeyan ngerti Prabu Pandu sapa? Kanjeng Eyang. Nah, kene paham. Prabu Pandu takon karo Petruk, Petruk kok wis mati? Nggih, pun tek batrene. Sapa sing mateni, Truk? Sing mateni putu sampeyan. Lho, putuku sapa? Anake Ndara Werkudara sing nami Raden Gatotkaca. Kowe salah apa? Kula mboten salah, kula mboten kleru. Yen ngono putuku Gatotkaca sing kleru tak golekane menungsane. Yakin niku kejadian kaya ngeten niku. Merga Prabu Pandu simbah sampeyan niku arepa ratu-ratu ning jagat, ning tresna karo Petruk, ora tau nyuarani karo Petruk, Ndara. Yes. Sukses. Ayo. Ora kowe kok iso nangis ya, Truk? Ayo iso lho ya. Kowe iki biasane ra angel nangis. Anakmu mlebu rumah sakit kowe nanggap dangdut kok. Cengelmu ki ora. Wong anake mlebu rumah sakit kok nanggap dangdut ora. Kok iso nangis? Ayo nggawa brambang tak leletke mata. Mengkari njewewek lho wis metu kabeh. Ndara Garukaca tak critani terus raine saya pucet. Terus kelipat mabur ngambandir Gantara. Wah pinter kowe gawe sandiwara. Ha iya. Satriya loro kalah karo kabeh. Heeh. Kari siji didumdil ya, Dong. Didumdul piye? Didumdil kok didumdul. Didumdil piye? Didumdil gandeng aku wis ngalahke loro mingkari Antarja. Tandang ngono. Waduh. Mbok kowe sisan. Lah terus kowe nyambut gawe apa aku tak takon? Ket mau ming nang burine terus mung ayo tro ming ndolopi tok. Kowe genti nyambut gawe aku tak ngaso. Ki mingkari Ndara Antarja. Piye caramu? Kowe kudu iso nggunakake cara. Kaya aku lho nganggo sandiwara ngene iki mau sandiwara tak ewangi nangis. Oh, iki nek dinggo. Antarja iki ampuh. Ampuh. Putula. Putula piye? Mbahne Ndara Antarja ki dewaning ula. Nek nganti nesu, wah. Matek aji ula sak donya goleki kowe kabeh. Masa? Ula werna-werna? Ula werna-werna. Kowe lagi tengok-tengok parani ula. Kowe lagi turu jejere ula. Kowe lagi adus parani ula. Mongko ula demung macan, lari angon, ula welang, ula weling, bandotan macan. Oh, ora.
Ula sendok sing paling entek-entekke, Gong. Apa? Kuwi gak sego goreng yo entek, gak bakmi yo entek. Aku tak ketemu ula sendok terus. Arep ngopo? Arep nyiduk. Arep nyiduk ora. Wis ya, ditandangi ya. Aku tak ngasuh ning wit gedhi ae. Ngisore ketok iyu banget nggo nglikar kok kaya penak banget. Engko nek wong goleki kowe, Omong nek aku ora ono, siap. nek wong ngeyel, Tandangi le, anak Semar kok jile. oke. Lakonane terus ora usah melu-melu, Antarja ketok takoni goleki Petruk, sampluki Gong. Bapak keperanggul munggo ngayuda kebapak bawatnya bentar bentar kebabaknya munggo ngalogo Ndara Antarja, yo Bagong. Aku sing tekan kene. kuwi gatosipun Goleki Petruk, kowe ngerti Petruk apa ora? ngertos? Korene. Oke. Terus sing digoleki kowe kok. Wah, jan. Aku ora iso omong to nek goleki aku ora ana. Pokoke didum nyambut gawe didum wong loro. Wah, aku muni ra ono. Ora ana. Aku ngapusi. Ora apa-apa. Aku dosa. Tak sanggane. Ya. Petruk ora ono. Kowe mbudheke aku. Kowe guneman ning kono mau karo Petruk, aku krungu tak kandhani. Wah, Truk. Krungu Ora ana wong tak pancal raine ora. Omong nek iki swara radio. Oh iya. Suara radio. Radio ngendi? Kanca tani. Kanca tani kok omong-omongan. Kanca tani iki biasane uyon-uyon. Wah, Truk ngerti Wah, jan aku suwe-suwe mumet lho, Gong. Nganu liyane kanca tani. Oh iya. Radio ngendi? Ragune radione kanca-kanca. Lu tau urung ta kowe? Urung. Lagi anyaran kok. Petruk nendi? Ora ana. Mboten wonten. Sampeyan mriki ajeng napa? Goleki Petruk. Nek pun ketemu, Petruk tak bondo. nek Petruk ora gelem, Tak jiat. nek Petruk wani, Tak pateni. matane Petruk. Iya. Ngopo dadak suluk barang ya men seniman padake. Katriku mulung mangrempaking badya. Magiri runanggono. Suluk ora pethoke kok. Sing penting wani. Petruk tok wenehke apa ora? Ora. Anggepe apa? Petruk iki kakangku ejo. Lho. Go piye? Jenengmu napa? Antarja. Tundang Jo ora gelem. Kon ngundang ngontorno piye? Busine nggo nendi? Ya sakaremu le ngundang. Ah, ngono wae manut. Petruk iki kakangku, Mas. Petruk iki masuk angin wis tak tileki. Nek perlu tak goneng rumah sakit. Tak infuske. Man Petruk iki waras. Aku Petruk diame-ame patine. Kowe iki duwe hati ora, Jo? Petruk iki abdimu lho, abdine Ndara Pandhawa. Kok mung perkara kowe dilapori karo Baladewa arep tegel karo Petruk. Menungsa apa kowe? Lho. Malah ngunek-unekke karo aku. Tak unek-unekke kowe mergane nom-noman goblok. Ora iso gagas nganggo nalar sing genep. Yen kowe ngunek-unekke karo aku tegese kowe wani karo Antarja. Sing tak wedeni apamu? Tuwa aku mbangane kowe. Kowe wani karo aku kowe kualat. Nek aku wani karo kowe wis sak mestine mergo aku wong tuwa ngajari karo cah nom.
Wiladala. Ora wiladala iki tenanan iki. Ayo, ora guyon iki serius iki. Apa mbok anggap aku wedi karo kowe? Apa mbok anggap kowe putu dewane ngula terus aku wedi karo kowe? Ayo ndi tokno ulamu. Ora wedi aku, ulamu dawa-dawa jirih-jirih. Ulaku cendhek ning kendele ra sama-sama. Ayo. Piye? Ngerong mrono mrene ya. Sapenake dhewe ayo. Anggepmu apa? Yen ngono kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu? Ora minggat sembur mlonyoh awakmu. Piye? Muni piye kowe? Sembur mlonyoh awakmu. Hargae mlonyoh awake Bagong kok. Bagong ki digodhog kowe ora tetel tak kandhani. Kok mung disembur. Kowe ngerti ora? Bagong ki anake sapa, Jo? Bagong ki anake Semar. Semar ki sapa? Semar ki Sang Hyang Ismaya, kae kakangne Bathara Guru. Mula Semar ning jagat ki janjane digdaya. Ming Semar ki ra tau pamer, ra tau umuk, ra tau ngandhake nek dheke sekti. Ning anak-anak ya diparingi aji kasekten dhewe-dhewe. Gareng kae diparingi aji pencopetan. Petruk penglibengan, aku pendodosan. Kabeh dikai aji dhewe-dhewe. Nek kowe arep njajal aji-ajine Bagong sing diparingi karo Semar, aku mongko wis diweling. Bagong, kowe kena nggunakake aji-aji iki mergo aji-aji iki ampuh tenan. Tamakke Gunung Jugruk Segara Asat. Nek ming gunung tok demek iso jugruk, segara tok demek iso asat. Lho, edan men pusakamu. Ora edan ampuh kok edan. Yo ampuh men pusakamu. Lho ampuh. Gunung tak demek wis jugruk kok. Segara tak demek asat. Wis tanggo nyoba bola-bali. Aja kok ming siji gunung loro tak demek jugruk kabeh. Jugruk ngiwonengen kabeh. Segara tak demek iso asat. Ha nyoba piye? Matno. Waspadana. Waspadalah. Tlapak aku iki nek nganti wis murup abang, kowe mlayu ya aja. Mlayu sing ado. Mbangane engko tak demekke diadamu jemblong tekan geger. Aku ora ndek tanggung jawab nambani kowe lho. Nek kowe mati nek ana Sulendra Werkudara, mergo kowe tak kandhani ora nggugu. Hah? Paham ora ketap-ketip? Paham ora kata-kataku? Iya, aku ngerti. Nah, iki saiki dimatke. Tak cedhake ngene men cetha. Tengah-tengah epek-epek iki nek abang. Kowe ndang lunga saka ngarepane Bagong. Nek nganti kowe ora lunga saka ngarepane Bagong, nek nganti ana apa-apa, ana berita Antarja meninggal dunia. Aku aja tok salahke. Mergo kowe tak kandhani wis ngeyel. Ndelok, lho ki Jo, wis kuning. Ki dilongkas mateng. Engko dilongkas abang, nek wis abang tak dumukke dadamu. Ngono. Mati tenan aku ora tanggung jawab lho, Dak. Tok apake, Gong? Tak apusi. Kok saka kono kaya bungok-bungok banter banget ae. Ling ngapusi piye? Tak apusi epek-epekku ki matno, abang apa ora? Loh, kok glelek duwe epek-epek abang barang. Apa tekan sesuk sore ya ora abang-abang. Wong jenenge kowe meng ngapusi kok. Aku dadi kono percaya, sajake epek-epekku iso malik tenan tur ning mbah dayane apa. Mripate Antarja saya mendelik terus tamakke kowe brubut ngeleng ya terus. Tak uyuane ya. Aja. Kaya jangkrik wae terus metu ora. Engko nek anu, wah ampuh tenane. Heeh. Gong, ana sing joget-joget kae sapa kae? Endi? Kae. Angguk. Udu. Kae lho. Heeh kae. Lho ngono lho kae. Oh, ta. Ana sing pentas angguk Abimanyu ora iso mabur ngono kae. Udu kae lho sing dhewe kae lho. Wah, Pragota. Heeh. Kae dudu bendara, dudu sapa-sapa truk. Patih Mandura. Nek kira-kira arep nyekelake dhewe diajar wong loro. Ya manut le.
Petro. Nggih, Ndara Praguta. Ya. Wah. Kae sing muncul klambihe sapa e? Bagong. Wah, setan tenan. Buaturan ditata krama nganggo trening abang leteke ra jamak-jamak. Taleni kolor putih. Kaya awake api-api. Ora tau wadus meka kaya ngono. Wah. Waduh, glelenge ra jamak-jamak. Wah. Lengane ditato ula. Wah, kaya apotek. Aneh-aneh wae. Nek aku ngomatke Bagong ki pancen wong ya lucu tenan. Rupane kaya ngono, ngayale ora jamak. Aku ki perang kok malah guyu terus. Liar perang sok kapan. Ora getak ngono to, man cerewet kowe. Ki menungsa ya padake apa? Wah, nggri sing guyah-guyah bandem batako raimu kowe. Nesu. Nesu. Getak ya ora galak malah lucu. Untune iki dijabutke. Wong getak kok untune iso mak. Untu marpotol apa, Gong? Hae. Kok dijabut kanggo lho. Kanggo apa jenenge? Benang kae lho. Benang taleni terus kok narik cah cilik. Tau tak coba copot sak gusine, Nduk. Ah gusine apa pasangan apa piye? Ah karang ya wis tuwa. Gusi ki ra ya. Aku sekulina dinggo. Heeh. Dadi kendro gusine. Ndara Praguta, ya. Ajeng napa? Nyekel kowe. Wah, cekak aos, Truk. Heeh. Langsung wae. Cekelen nek gelem tak jotosi ngono. Cekelen nek gelem tak jotosi. Wah, lah setan, kowe demit. Kowe demit. Wani karo Patih Mandura. Sing tak wedeni apamu? Sing tak wedeni apamu? Wah, ora minggat kok candak mergane patimu. Kene, mergane kowe rasa omong terus. Aku tak omong dhewe. Ya, ya ora nesu terus. Senyum to, moh. Allah, senyum. Untumu ku lho dicabut ku lho. Ngomong kiwir-kiwir ki ra risi wae, ora malah apik kaya kanggo omong iso ngono kuwi. Mbok nek kelek mbok men malah ra wareg selawase. Mati dening aku panggawa tak ayoni Ndara Praguta. Wong siap. Ayo terus. Yo.
Mentuk palu gedene semono kae. Nyileng anu perbaikan jalane. Ngendi? Ngisor kono ngambil, Pak. Gotong gedhe, Pak. Cuthuke ndase Pragata modar kalau. Gedhe abikan kejet-kejet. Nek nganti mati karemu lho, Kang. Iso mati kok? Ya iso. Pragata iki iso mati to? Iso kae iki menungso e. Waduh mongko nggon pas mburi kene iki, Tru. Wo gagar otak. Tenan kae engko nek nganti cangkeme metu mbluke gagar otak berat. Terus pingsan, terus mati. Kowe goleki polisi. Kowe kok ora omong to, Tru? Mbok ora meden-medeni to. Wong lan uthuk meng lirih. Lirih apa? Wong saka kene krungu mak klothak ngono kok. Kae iki mau ki watu. Watu apa? Iki senengane karepmu lho nek mati. Ora tanggung jawab lho. Wong perang kok mikir mati mbok men. Wis ora bakal tak pikir modar ya wis. Petro. Ponokan Bangong ora minggat saka negara Ngamarta glandang negara dadi mati kowe. Wes. Manus mare jajalan sepertane bone desanan. Untung ceket-ceket ta. Sinuwun Mandura tak rungokke lah kok duka yae sini Petro kanong para ora minggat saka negara Ngamarta glandang nenggala. Brubut melayu. Waduh. Bagong mau piye ya? Monggo Bagong nek melayu ra iso banter mergo pupune gathuk. Monggo suarane mak buk. Waduh. Mati kowe, Gong. Lemu mlayu ora banter ketututan Ndara Baladewa. Bagong iki adine Petro nyol tampan ana nenggala. Cus. Modar kowe le. Lho. Iso slamet, Gong. Asem aku ngojek e. Lho. Ngojek? Ora iso mlayu kok. Oh ya syukur nek kowe ndek ide ngojek. Kowe klepat melayu, aku arep melayu, wis ketinggalan adoh. Ana ojek cecek tak cengklaki. Oh. Wah, melayu kok. Wis sing ngojek iki tuwa. Montore Yamaha 75. Ayo. Dadi ming suarane tok sing seru. Wah, mlakune ming 20. Masa ojek dicelip Baladewa? Baladewane nyelip. Nyelip bedhiagang ora to aku merem karo ngekep tukang ojek. Helme tak nggo. Oh. Oh, tak walik helme. Sing ketok cengelku dadi ra weruh rupaku. Ha iya. Slamet yo wis. Slamet. Yo bali yo, Gong. Hah? Ayo bali saiki wis wancine bali. Nek maju modar. Jare kowe wirang karo mati, pilih mati. Ha terus? Terus ngapa iki? Ngiso ngalake anak-anak Pandhawa kok bareng kono bantongane metu kok kene bantongane ngejak mulih. Ora gayeng iki. Ha terus maju terus. Aku mati nek maju. Ingat.
mati utama langsung swarga. Mergo kowe mbelani bapak. Oh iya ya. Heeh, wis malah tentrem ning swarga, Tru. Ora usah ngliwet. Ora usah nggodhog wedang apa-apa kebutuhan dicukupi karo widodari-widodari. Kowe ora digoleki mendring. Ha iya. Aku iki bangetan ember barang ya kredit kok ya. Ora wong ora duwe kok. Wis ben sakarepku kok ya. Heeh, wis modar wae ora apa-apa. Lho, dengkulmu mlocot ora. Nek ngono terus iki piye? Wis ora usah wedi, kowe tak sangoni gaman, Maju. Asli to aku ora goro. Bapak bangga denganmu. Nek nganti kowe mati, kok jasadmu tak go mulih karo bapak dipendhem ning Taman Makam Pahlawan. Iki Petruk sing belani karo bapak. Dikai gendera kaya pahlawan-pahlawan sing wis gugur ning Madyalaga. Oh iya, Kang. Oh iya, santai wae. Wis dadi Taman Makam, wis dipendhem ning Taman Makam Pahlawan, matimu petuk widodari ning elek-elek ya men. Elek-elek ya men. Munggah ning kayangan. Mandi ning swarga. Golekno gaman. Hah? Golekno gaman. Arep ngopo? Arep maju. Wah, ngono kuwi cah kendel e. Mati kok wedi. Apa? Oh, HP ku mati tak ces urip meneh kok. Aku nak HP, aku menungso e. Oh iya, Ding. Yo, majune terus. Kok bendo? Apa? Milihmu apa omong? Sing nandi iki nang golonge ya ganti. Aku emang kurang manut piye ta, Tru? Ya, sewake ngene bakul glugu. Ha iki rada gleleng. Ha iya. Cacah Baladewa. Heeh. Pres wis dadi sewalang-walang. Nek ra aku mati sik. Mulane kowe ndisiki aja keri. Oh iya. Titip dompetku, Gong. Hah? Titip dompetku. Kekno bojoku ya. Heeh. Engko nek nganti aku 3 dina ora bali, kon nyelameti 3 dina tekan 1000. Aku mati, ngono wae. Oke. Ya. Anakku sing barep lanang kae arep lulus SMA. Sesuk lebokno ning perguruan tinggi. Ora usah tinggi-tinggi engko nek tiba ngrekoso. Ku sik perguruan tinggi lho, fakultas. Kowe iki piye ta terus sekolah tekan SMA kon fakultas. Fakultas kuwi jurusan. Kenek, udu. Pokoke ngono universitas. Oh lah, maksudku ngono kuwi ora sing intelek omongane. Oh iya. Wis kono maju kono. Ya. Taman iki ya kon. Taman yo gradi cengele Baladewa. Tugel-tugel gulunge caca-caca. Ya. Mutilasi. Ya. Ayo, Amos Suramrata, Jayawrata. Imbang yen padha-padha ya iki grajiku tampana legane. Wah! Wah, parusmane jajaran iblis larat menungso ora tataran. Wah, lah dalah. Iki Petruk nggawa graji iki oh iki. Ae susah entuke pokoke. Mungsuhe nenggala kok iki pamunaing satu sekti. Tamake Gunung Jugruk Sekorasat. Iki tau tate kramas getih Nalendra. Iki tau nggo nyolong wit kambil ping 3 ora konangan. Walah setan apa? Mati dereng aku.